ijazai, kalau orang arah goroh mesti bener nak kalau bab niki mesti bener. Kowe nak ning neraka iku ndonga supaya jejer wong kafir. Ya nak ra jejer wong kafir ribet. Jejer wong kafir terus ngenteni dinyek. Kok nak kowe dinyek iku pangeran ra trimo. Dadi kan jejer wong kafir terus dinyek. Nanti wong kafir iki wong meneng gak ngenyek kowe bahaya, you know. Mereka di antara ngentase Allah ning ahlu tauhid iku gara-gara dinyek wong kafir. Jadi misalnya wong kafir ini neraka terus jejer Hamdani jejer. Piye ustaz mlebu? Gunane apa ke dadi ustaz nak jebule padha-padha mlebu neraka. Lha terus pangeran gak trimo. Gak trimo, tersinggung pangeran. Gak iso. Ustaz kapit pisan kok terus apa mbuarani padha terus dintas. Jadi Allah iku sakjane iku cara oleh dibahasakno iku jek mangkel mergo dene ahli maksiat. Tapi luwih mangkel wong tauhid dinyek wong kafir. Akhirnya gak iso. La ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamang kadzababi. Ora iso kan wong kafire muni, ternyata kowe mukmin ya padha wae mbek aku, padha-padha mlebu. Kowe mondok ya tetep padha-padha mlebu neraka. Nak hafiz fasih kan hafiz tenan iki kapit maksudnya bu fasih tenan ora. Ana fasih tenan lah tenan insyaallah ora liwat neraka. Masalah kan kapit lho gak jelas kan nganggo kaf apa nganggo. Saya kan neraka kan hafiz iku sing bener iku sing waras iku. Bareng dinyek terus pangeran tersinggung terus iki dilebokno swarga. Nah pas dinyek mlebu swarga iku dadi asbabun nuzule rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Lan kula wau matur fatwa kula niki mesti bener. Ora kok kula sing mesti bener karena itu hampir semua ulama ngendikan niku. Somben iku wong-wong sing dosane akeh iku dilebokno swarga berdasar Allah tersinggung gak trimo wong tauhid kok dinyek wong kafir. Mulane iki tak ijazah iki nek kepengin mlebu neraka ora suwe-suwe jejer wong kafir. Wong kafir kadang cepet nang ngenyek aku. Iku nak ra ngenyek perkara ya. Ya, jadi delok ning tafsir-tafsir. Nah, pas sing tauhid dintas mlebu swarga, terus wong kafir kemejer, ndahne yo nak aku Islam. Meskipun maksiat, iku jenenge rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi nanti ada momen di mana wong kafir kabeh berharap menjadi orang muslim senajan to min ahlil fiski wal fujur mergo pada akhirnya dintas sangka napa neraka. Mergo Allah gak trimo senajan asline Allah mek wong iki yo berdua ning dunyane berdua. Apa doyan ajane ya rada cara oleh dibasane rada mangkel dilebokno neraka kok dihukum. Tapi Allah luwih mangkel nek digo nyanyian wong kafir.